Jopi atau kemeran. Oh, kuwi heeh. Pak Jumbo ki mendukung iki mau lho, Iya, mendukung. iya. Terima kasih Pak Jumbo, keren jos gandos. Bawane pangkur rinoso. Oh iya, Pak Duet ya. Rinoso ya kenal. Dari kamu teh. Ya wis aku dulu. Kembanganing ngantos. Mamat malah nangis tembang ngene. Pilek niku mboten nangis. Pancen pilek. Ono pilek kok matane. Wis sak belere ramu matane kupinge. Jelei. Pripun Pak? Suantane pripun? Dari Luar 0 biasa, sampai 10 berapa ini? Pokoknya suarane Mbak Anding ini wah tenang. Angles. Waduh, wonge kaya ngene lho. Oh. Loh, ning suarane iki jan nek cara radio. Sik. Iki ketoke omong apik ning Ya yo. Ganting Jadi iki. gini, bukan gitu. Kita tuh kan kalau misalnya cuma mendengar, itu kan kita mengira-ira toh. Ngrungokke radio, wah iki nek kira-kira suarane ngene iki mesti wonge kaya ngono kae. Ah, iya. Nah, tidak sesuai dengan itu. Apa? Ngerti aku padane kok. Apa nek ngerti apa? Ketemu kaya iblis ngono kuwi. Ora dedeg iki ning sekilan kok suarane. Wah, luar biasa kamu. Sekilan Pak De. Ngene aku paling dhuwur sak keluarga. Sak keluarga ngendi? Sing jelas ki napase ki dawa. Oh, nggih. Dawa napase iya. Kantongku besar. Nah iya. Kantong angin. Oh, kompresor gede. Kantong angin berarti kamu untutnya juga panjang ya? Wah, Pak duwet isu. Iki lho ono panganan kok ya dua-dua. Lah yo Pak De lho marah. Saingane sinden saya itu yang namanya Mbak Laras itu. Kantongnya gede kan medun gawe medun wayangan itu medun karo brat nyalip aku ya. Pokoknya jangan sekali-kali membau ini ya penonton sekalian. Ini adalah dingklek wadah bread. Nah, Benar dan sekali. di dalamnya itu berisi kandungan Ketoke rada ngenang-ngenang iya. pas nyindel gas ngono kuwi. alam. Mengandung lirang. Ya. Ngono wah. Sumanding carane iki piye iki? Dawane sakmono iki lemu menghirup nafas ki lewat ndi? Mongko kuwi cilik. 3 lubang. Kan itu punya kan panjang. Carane memasukkan nafas itu. Ya bekan gede, Mbak. Ngono kuwi sana. Sik. Kira kok 3 lubang iki kira apa? Ya semua lubang dipakai. Terus ini memanfaatkan pemberian Tuhan. Sing go nyerot ambang kok semua dipakai. Lah ya ngono kuwi kok malah marah-marah sabar innallaha ma'asobirin. Wong sabar kekasih Marahi Allah. emosi. Ana ira kok lubangane telu ki ira ngopo? Ayo. Yo nganu